Guys, iki wis mulai guys, wis entuk sakmono lho. Entuk sakmono iku lho guys. Engko sakmono ya guys. Ku tak syuting pakai krono guys. Iki perkiraan winae kurang guys. Mane Pak aku iki apik emek. Emek wine golek-golek. Aku bagian tengah guys, kamu aku karena yang bekam. Aduh, rekosone wong tani guys, yang ini ki. Ijek golek video. Ijek iki nyata guys. Ora apus-apus. Ora apus-apus iki guys. Tak roll ae videone. Ora usah tak iku. Kau panggonku. Tuing. Mulai ndi ya? Dadah. Cit. Des panggonku ning tengah. Gak. Kenapa? Udah lanjut. Oh. Tandur guys. Ada enggak? Kok enggak sih kau? Oke. Tandur guys, tandur. Separuh dewek lho kae. Aku mau Yes, nah posisinya tandur yang iku guys. Tandur iku ditoto karo mundur. Nah, sing ditanam iku jenenge wineh guys. Nah, maune kok gabah disebar, disemai, nah terus dadi wineh iku mah.
pari cilik. Nah, itu ditandur, dicukuki, terus ditandur, di apa? Dibagi-bagi. Jadi satu-satu namanya, satu atau dua atau tiga. Tiga biasanya dua, minimal dua guys, dua atau tiga. Nek satu itu biasanya itu sistem tandure itu beda, jenenge dikeler. Rinik-rinik satu-satu urut guys, lane anak iki tandur biasa tapi dikei dalan tengah kanggo nek anan dalan banyu, kanggo dalan nyentret, kanggo dalan apa iku mupuk, iku jenenge legowo guys. Nah, iki aku yo sakjane iku aku iso tandur guys wong iku kerja nyata, maksudnya kan nyata apa ketok ngono lho guys. Dadi yo tetep iso. Nah, iki apa ana wong liwat guys, sponsor lewat itu ya guys. Nah, nek ana montane yo ngene iki guys. Dari proses menanam padi itu sangat ribet sekali. Tapi petani itu tetap berjuang guys. Nah, kono anak biasanya pas didol itu harga gabah sama harga beras itu murah. Petani itu entuk apa guys? Yang penting itu duwe gabah, yang penting duwe pangan guys. Beras ora tuku itu wis ayem guys petani. Walaupun apa beras mahal itu pas gak duwe beras guys. Nek usul kemarau kan beras kadang itu wis entek, jadi itu beras jadi mahal. Ini kan tanam padi, ini tanam padi yang kedua guys. Nek bapakku itu kan yo mak digarap separuh, jadi saya separuh itu apa diiciri cabe apa lombok itu mang. Jadi yo mak sithik guys, anak yang bisa itu usulnya anak yang digawe, anak yang kondangan kulo hajatan itu nek nggawa beras guys, agak duwe yo ana sing duwe, tapi iku nek anan tangga teparo sing ewa. Lah kok kene ketak pura? Duwe gawe iku nek nggawa beras guys. Beras iku ora terima sithik guys. Beras iku biasane iku 5 kilo iku paling sithik yo ana sing gak sinah nek tanggane dulure ya. Kan beras iku ya nek musim kemarau itu mahal. Nek musim ini ki murah. Jadi petani nek pas beras, di gabah apa dijual apa digungan itu murah guys. Lah nek anak wis petanine itu apa jarang ya sing iku duwe gabah ngepek sithik-sithik. Ini ku murah mahal guys. Yo ke arah seorang petani. berat tunggal. Dari petani itu memberi pada itu guys, dari petani itu kita bisa mendapatkan contoh yang sangat mulia. Walaupun gagal, petani itu tetap kembali menanam lagi, tidak bosan. Nah, itu guys carane nandur yang ini itu guys. Ini kan soalnya aku jadi apa agak ndun speaker guys. Moga-moga sampeyan iso ndek speaker, jadi itu ngomong saomong ora usah ndabeng, ora usah mikir aneh ya guys. Ya ngono guys. Apa keseruane jadi petani, keseruane kecek guys. Nah, keseruane ya kemauan kecek. Apa nek cah cilik apa kecek itu diseneni ya guys. Nek anak nang gede ya orang kecek nang sawahan. Cuaca itu guys, cuacane rondok mendung iki barano dadi iki mangan guys. Iki video iki selanjutnya itu gak tak potong soalnya itu udan aku ngayuh guys orang mantol teman ibuku nggawa aku juga mantol ya ana kepire sithik-sithik ana bubuk guys bubuke dadi aku gak usah leren ae ngono gerahananku kurang guys. Iki tak tambahi engko ning belakang video iki engko ning pertengahan video wis anu guys wis penutupan tapi ning iku apa ning belakang ejek tak kayak video soalnya kurang ya guys. Ya tonton aja ya guys keseruannya tandur yang ini ya guys. Oh guys wes bar guys karena iku winae kurang suara angin suara air alah ini emang grimes guys kemana iki
Iki yo apa Dimes enak. Wis siap-siap mulai ae. Wis nyeben. Jika semene kontenku, jangan lupa di like, komen, subscribe dan Mbak Pres channel ya. Apabila ada kata-kata yang kurang benar di hati, aku minta maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah guys, ngenyah mengenyah videone mati guys. Alah apa iku mangga video ya foto ya. Alah. Iki guys, video ndek ini kurang. Dadi iki tak gawekno nah soalnya ndek ini winae kurang. Iki ijek sak pojok mang aku menyenyah lambeku. Iki lho. Kurang sithik. Wis menyenyah lambeku malah ora ke video. Oh panasan yo. Ndak gage ya. Iki kurang sak menae. Nang mak aku yo. Lho. Videoku piye apa mang gong tak resiki yo. Wis kebeken lah. Ndek ini soalnya videone. Kurang sithik guys. Malah videoku mbok pateni. Lho. Ya muga-muga cuma dhisik guys. Tak barne. Video kurang kok. Ya. Menyenyah ora tak teliti. Malah video mati. Videone kok mati dhewe. Cuma bisa guys dulu kok nah cukup jenenge hapus ya Mai main dulu makin lemah gembuk saat ini hapus musar-musarnya nih guys yang banjir itu masih ngatus lumayan jawab guys tandure alah ini tandur apa jawab barang alhamdulillah alhamdulillah besti saya tak engok enak walah no. Alhamdulillah ya wes kasih pernah wes bar kalek mulai ya guys alah nenek ya terus kabeh aku alah ya semutnya banyak loh alah kini gubuk sik guys alhamdulillah guys wes bar olehku tandur yo guys mang sing saithik mang olehku tandur wes bar yo
aku mangan guys. Wah menyenyo sakjane mentok suaki guys. Gak kesoting Rohman. Rohman iku gak kesoting. Dadi yo iki istirahat sik ya guys. Ora kesoting ya wis tak tambahi iki lerene gubuk sik guys. Anyep sih guys. Apa mulai. Rasane iki lho teles iki lho. Teles. Ya aku teles. Mane anyep. Anyep apa mulai sih. Iku leren sik gubuk tak tambahane iki yo guys. Oh ya guys, saiki aku eling tanggal 21 April Hari Kartini. Selamat Hari Kartini ya guys bagi wanita-wanita Indonesia. Selamat Hari Kartini. Kalian berjuanglah dengan keluarga kalian sendiri-sendiri yo guys. Nah, iki perjuangan seorang wanita iku yo. Kok ngene iki guys melok tandur, melok kerja, nyewangi pak suami. Tidak hanya seorang laki-laki guys, perempuan juga bisa bekerja. Pasti juga bisa yo guys yo. Iku apa jene iku kene tandur ngewangi pak suami iku yo berjuang guys, wanita ikut berjuang guys yo. Oga wanita orang golek duit iku apa orang golek duit ning omah ae. Tapi ngene iki melok apa melok tani yo guys, melok tani iki gawane melok tani ngewangi tani iku yo berjuang lho guys. Aja anggap ae gak berjuang. Lho Pak nang omah apa Pak nang omah kok blereng guys. Pak nang omah ora melok apa ora menghasilkan uang. Rasane ora berjuang, ya tetep berjuang masakno bojo. Iya berjuang guys. Ya, selamat Hari Kartini ya bagi wanita-wanita Indonesia. Ya enggak Indonesia semua wanita di seluruh dunia. Yo ya guys, iki neng tengah-tengah video paling ono penutupan. Nah, iki tak tutup nih guys. Cukup semene videoku. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, aku minta maaf sebesar-besarnya ya. Jangan lupa di like, comment, subscribe, like dulu guys. Alat konten yang tidak akan ketinggalan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe di Mbak Bra Channel.